Oleng, oleng, oleng sekali. Oleng bang. Woi. Aduh bang. Baju oren, baju oren, baju oren. Iya. Goyang-goyang. Sergap dadi omongan. Keset dadi omongan. Ayu yo dadi omongan. Elek yo dadi omongan. Sugih dadi omongan. Lho, melarat dadi kulingin iki yo isih are dadi omongan. Lah karepmu iki do piye, Lur, Lur? Jalukmu ki opo? Jangan lupa subscribe ya!